Tekno. Kabar baik Pak Aan. Umpama aku rawati dosa lara tak wales lara kaya tatu sing tak tampa angin aku ra mentolo umpama aku ra duwe Mbak Piang tidak ada Pak Trimo, monggo diajak ke sini. aku lila kowe karo wong Because liya lagu bulan yang ku pinta teko dhewe. nanging atiku wis kadung tresno kowe milih tresno liya Wingi biar sore soalnya ada takziah kemarin. Kali kita jam 9 sudah selesai. Silakan yang mau datang ke sini. Di sini sudah ada Pak Sukir, Pak Trimo. Pak Sukir sudah hadir Pak Trimo. Ayo cepat meluncur. Apa ora eling nalika semana susah seneng bareng kabeh dilakoni eling mbok yo kowe eling Ya kemarin kita sampai jam 9 karena di sini ada takziah kemarin. janji tresno murah ana liyane nyatane saiki kowe ninggalke aku duh Gusti buat Ayo Pak Trimo ditunggu bersama sudah ada Pak Kir. Kita juga ada Bu Dastri tadi. Request Sokir kopi ya Kak. Di sini ganti Pak, ganti Pak Sukir. umpama aku rawati dosa lara tak wales lara kaya tatu sing tak tampa nanging aku ra mentolo umpama aku ra duwe rasa aku lila kowe karo wong liya nanging atiku wis kadung tresno kowe milih tresno liya Ya, coba ya Pak, ternyata yang nyanyi bisa Pak tidak. Untuk yang lainnya yang mau request, monggo. kembali masih bersama kita bertiga juga ada Bapak Sukir dari Mojo Kambang yuk. Terima kasih ya sudah. Apa ora Terima kasih Arif. nalika semono
susah seneng bareng kabeh dilakoni eling. Sama-sama Bunda Sri. Tadi ada Pak Trima itu. Terima kasih yang sudah follow. Janji tresnamu ra ono liyane, ning nyatane saiki kowe ninggalke aku. Duh Gusti kuatno atiku, duh Gusti kuatno atiku. Oke, terima kasih. Moga Bapak Sukir langsung merapat sini Pak Sukir.